Bismillahirrahmanirrahim wa dzalika annatina yadumu naf'uh wa yabqa 'alal 'amilahu hadzuh. Alasan orang yang berakal itu memilih agama, memilih akhirat, memilih Allah. Wong sing berakal ya, karena kemanfaatan agama itu abadi. Kalau dunia cepat hilang. Zaman lihat orang-orang yang agamanya baik di dunia nyaman apa enggak? Yes, di dunia nyaman apa enggak? Nyaman. Mulia apa enggak? Mulia. Hidupnya cukup apa enggak? Turah. Itu di dunia. Apalagi di akhirat. Terus atine tenang cok lek wong agamane tepak iku. Wong kadang sholat, kadang diceluk ustad. Kok masalah tok? Aslinya itu salah dalam mengeterapkan agama, dalam urusan hati. Bukan masalah gak sholate, atine dalam ngeterapne ilmu agamane tepak keliru. Pasti gak krono agomo, krono nafsu. Krono nafsu. Krono lek melo agomo, mesti nyaman, mesti enak, mesti enjoy. Lek sing susah, sumpek, bingung, mesti nafsu. Ceblok berarti gak urusan agomo. Di akhirat orang yang agamanya baik, hatinya baik, yo yakin penak, kadang matine mulya. Sampean kalau pernah lihat guru sekumpul. Pernah dengar namanya guru sekumpul? Itu kalau hall-nya itu di Kalimantan mana? Kalimantan Selatan. Seluruh warga bahkan luar negeri banyak yang ikut hall-nya. Mulia. Pokoknya wis penak tok. Sehingga orang yang berakal ngalah noliane lebih milih agama. Wis agama tok ae gak aneh-aneh blas. Perlu baik gak aneh-aneh blas baik. Pokoknya agama. Ngaji, ngabdi, ngaji. Penake abadi. Penake langgeng. Mulyane abadi. Duh, piye to kok ngene-ngene sing gak milih ora ya soro to. Sing gak petepak maneh wis ditakdir mbek Allah mlebu pondok milih agama. Isik berat-berat gak gelem. Ayo keliru to. Oh, wayahe sing nang njaba iku jaken kabeh dadakno. Ben padha mulyane, ben padha senenge, ben padha enake, ben padha slamete. Malah awakmu katut arek sing nang njaba. Wah, iki mangane areknya bayi antar mau. Wah, enak rek. Wah, mantap. Ojo mantap. Saaken rek. Saaken tenan arek iku. Kalah mbek nafsu. Wah, enak arek pedan bayi antar kelambinan sekolah, seragam sekolah, bayan ter karo ngebok apa? Saakene disetir nafsu. Tapi ya aku berarti ngalah no nafsu. Pedaku tak tinggal neng omah. On, jancas tenan. Tapi begitu juga sifat-sifat orang yang berakal itu. Ya semacam itu. Karena selain agama itu hilang. Selain agama itu hilang. Laibun walahun, dunia itu dulinan tok. Sing gak hilang agama dan akhlak. Dunia ngeterne, mati ngeterne, akhirat ngeterne. Ada mana masih cilik-cilik penting. Selain agama itu hilang, gak awet. Tapi sing awet agama dan akhlak. Dunyo ngeterne mulyo, kate mati mulyo, nang alam barzah mulyo,
nang akhirat mul wis kategori apa maneh sampean? Mulya dunya akhirat, mulya sing abadi apabila beragama dan berakhlak. Mas iki cilik iki sok ya mulya lek tenanan. Sapa le jeneng mule? Kelvin. Yatim iki. Reate mikire besare iki. Amben seminggu sik diparani ayahe. Iki diparani ayahe ya tambah melayu kanca-kancane. Ini ayahe. Ya. Ya ben ya sebenarnya semangat ini ya. Semangat. Sarep guyona. Ah, tembre kon rep ngono ka. Tembre sarep ku tembre lek sik panggah bingung to. Wong wayah sambangan ngono ya. Enek arek tembre ngene. Sambangan pirang dina pisan rek rep. Sambangane nyambangi pirang dina pisan. Seminggu. Wah, 3 kali rong dina pisan. Ya entek bane beda ayahmu iku nang Wonokaya ngono. Diomongi seminggu pisan ya, seminggu pisan ya. Kulo sakniki sampun kerasan ya, ngono lho. Ya. Seminggu pisan ya. Wah, ayahmu nangis paling. Ya Allah. Sampeyan niku ngimpi ale, pingenane wong sambangan 2 hari sekali lho. Teko rodok sore bar zuhur ngono. Urung teko-teko to. Urung teko-teko to. Rong dino pisan. Rodok sore. Suwi men to. Suwi men to. Saiki diganti. Ya. Dina minggu mawon ya. Seminggu pisan men. Pun niku malah jenengan sempat jenengan kerso. Mboten mboten napa-napa. Wadah. Kira-kira ayahmu piye? Masyaallah. Ya metuluh tenan ya nangis. Kadang enek sambangan lho seminggu pisan. Telung dino pisan. Ngono kuwi rada keri titik ngasar ngono wis. Suwi ngono. Guys. Anggaran Kelvin ya ora disambang guyu tok. Top iku jenenge. Top, kabeh top insyaallah, kabeh. Apa? Karena agama itu yang abadi kenyamannya. Dunia penak, mati penak. Neng alam barzah penak, neng akhirat pe, tuh katanya apa sampean? Jadi ya, jadi sing mbletuk, ngerti mbletuk? Yang menggelincirkan orang lepas dari agama, yang menggelincirkan anak lepas dari pesantren, itu jelas nafsu, itu jelas syaitan. Wes, wani bertaruh. Sing gak terima kongkon moro ning Ali Mustofa. Lepas dari agama jelas tidak baik. Baiknya hanya sementara. Baiknya hanya sementara. Semangat Rip ya. Mari ngene sumben le ayah rene, ibu rene ngomong piye Rip? Ngomong apa? Nah, jempol 2. Pokoknya lek sampai satu minggu 2 sekali. Satu minggu sekali, jempol 2. Lek perlu sikilku jempolannya tak jempol no pisan. Jempol. Bukan 2 hari sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Dunya ngono kuwi zail, selain agama pada akhirnya hilang, pada akhirnya ditinggal. Kita ditinggal. Kula soleh mati ya tak tinggal kabeh. Sing tak gawa apa ni? Hah? Aku lagi lek mati tak tinggal kabeh. Sing tak gawa apa ku? Agamaku, ibadahku, ngajiku, ilmuku, amalku. Sesuk aku mati, gara-gara montor tak gawa apa ra? Mboten. Untung titik-titik aku beragama. Mati tak waya-waya apa jare Gusti Allah. Kemoga panjang umur kabeh. Jerene puh paling ku anu, jerene wong ya mbak ya paling ku sukses. Wan. Sukses apa? Ora melok duwe kabeh teh Allah. Mati ora digawa ngono.
sing sukses iku sing agamane top. Sing teke ya kuwi, matine digawa. Ah, nyaman. Kamu panjang umur ya. Aja terpencet mbek temane. Koncoku saiki megahe nang mebel. Koncoku saiki wis anu nang Indomaret. Ash. Ceten. Apa ceh? Ceten. Sampean kuwi sing top. Top tenan. Aja matruk. Selain agama ditinggal. Aku tinggal kabeh aku lek mati aku duwe apa ya dudu nekku tek Allah kabeh. Besi tak gawa apa ora? Ora, tak tinggal. Terus apa meneh? Sandalku lho ora tak gawa. Gitu. Sandalku lho ora tak gawa, cuma nek sing gedhe-gedhe. Aku pesen nang Pak Mudin, padahal Pak Mudin iki ya murid Ki Rohim ya, Mas. Din, aku lek mati sandalku lebokno bali gak digawa. Sepuntene ya, mboten angsal kali. Gak tiga kabeh sing tiga wa agama ngibadah taati ning donya nyaman enak pikirane bener lek melok agama atine bener lek melok agama melarat bener sugih bener gak duwe murid ya bener duwe murid ya bener gak duwe santri ya bener duwe pak santri ya bener lek melok tuntunane agama weh menurut saya Yohan Seban kamu kerasan nomoran top berarti singkat kerasan siapa orang pati top lewis kerasan top karena pener matruk saliannya agama ditinggal yafna hilang mufarok dipisai muaros maurus diwaris alah Mbok kaji warilah sing duwe BRI pal yo, ro. Mbok kaji warilah kulone masjid duwe BRI pal. BRI kuwi. Tanah nang masjid sak umbruk-umbruk kuwi, etane masjid sak ulak-ulak sing enek towere, dek mbok kaji warilah. Ning kene iki ning sandinge pondok sing tak tinggal sing lawas ana tebuan mbok mulai embung kene sampai embung kono, ro. Dek mbok kaji warilah. Ning ndi maneh iku? Mati ya wis. Maurus diwaris. Mbok kaji warilah ya. Ya. Enggak apa-apa. Ya lek tepak anake gelem wakop tapi ya kaya ndak gayo ora. Weh mantan jadi anake. Ya Allah. Maurus ya gur oleh diwaris ngono tok. Masya Allah, sing paling bahaya yukhofu matar kesul afiyah akibah feh tuh ngedeni lek gur ngurusi donya tok ngedeni tok ngedeni mangkane aja medit-medit lek urip aja medit mah donyane ditinggal pisah diwaris malah bahayane lek tepak pisah la kok nggarai suul akibah elek akhiri alias suul khotimah lek piye donyane akeh wong ra ngerti sing roh awake dhewe kate mati kelingan dunyane dunyaku tegalku montorku bisku piye piye mati gak kelingan Allah gak kelingan akhirat kelingan bise montorku mati kelingan montore madep nang montor prayo mati elek weh ngedeni sing suke-suke iki masih sing nyekelem iki lek matine ndelok montorku piye elek elek. Wah berat wong sugih kuwi lek gak duwe agama berat, anggur melarat. Padha-padha gak duwe agama anggur melarat. Pokok salate genah, malaikat Jibril kate njabut nyawa nang ndi? Mati. Oh mati. Iya wis kah. Iya wis. Gak apa-apa wis mati. Matine kelas. Tapi lek sugih kudu kenthel agamane. Lek sugih kudu kenthel agamane. Karena gundeli agama angel. Montorku piye, Kak? Montor-montor patakmu kate mati kelingan montor. Tegalku, Kak. Tegal-tegal diasmu kuwi, aduh. Akhire kleru sik mandeng donya dijabut bel. Aduh. Matine gak eling Allah, eling donya. Amen lek pengen sugih kudu beragama. Kudu beragama.
duitnya akeh, dunyane akeh, sembarang duit, mati. Mati kan? Yo. Iya wis kan, wong dunya ya dituk teku kan, teku Allah ngono-ngono kan. Lumayan. Tandane apa? Lek ning dunya ora medit, ora iman, ora milihno dunya, tetep milihno akhirat. Masyaallah, bahaya. Sing paling repot maneh wa muhasabatullah ngaleh, lek gur dunya gak beragama, abot hisape, abot tuntutane, kesuwen itungane. Masya Allah, sing siap sugi sapa? Sing siap sugi, kudu siap loman, kudu siap ngaji, kudu siap alim, kudu siap wirai, kudu siap zuhud. Oh no. Aduh tenan, duwe santri, gak duwe santri tenang, duwe santri yo seneng, tapi abot. Sik enom kaya aku, ya muga-muga selamat. Sik enom kaya aku. Enek santri wedok-wedok gede-gede kok. Iki lek atiku sik mandeng makhluk. Ya iso kepleset tenan kecantol. Pandengane ya belajar zuhud, kuwi gak halal. Sing halal kuwi bojoku. Berarti kudu mikir, ya kaya beda motor, kaya motor, ya roh iki Alphard, iki Pajero, iki Fortuner. Tapi wong pedahku kuwi elek kuwi, ya wis kuwi sing tak gawe. Aku yo gur ndelok tok. Kuwi jenenge wis mulai zuhud. Lek wis lek dadi kiai duwe santri wedok kudu zuhud. Zuhud kuwi piye? Ngerti aku gak halal kuwi duduk teku padha kaya ndelok montor, padha kaya ndelok pedah montor apik-apik-apik, tapi teku iki ya wis iki ae sing tak seneng sen. Sik ngono lek duwe santri. Wis santri ya wedok ge ayo-ayo. Piye? Mosok santrine yo sok lek wis duwe santri ya kudu zuhud ben selamat. Engko koyo wong Jember iku. Santrine dijak syuting. Suwi-suwi jere diijabi dhewe. Nah, undubil. Saksi nendi? Wis gak saksi-saksian. Lho waline gak wali-walian. Lho wong arek ya gelem tak ijabi tak kei dhuwit lho. Kuwi lha padha karo nang komplek ngene. Nah, wudu akhire ajur mumur pondoke, ajur mumur rumah tanggane keri-keri Pak Yaine mlebu penjara. Na'udzu billahi min dzalik. Lah ndek santri sok kudu zuhud. Zuhud nang menungso sadar tapi ki angel muga-muga sok selamat kabeh nggih selamat kabeh aku sampean tungane ben gak hisap Allah krungusul cok nang meseneng mangkane waduh wa kadzalika sifatul ngakil li ta li nasofuhihi al umur bi aqlih wong lek berakal kuwi kabeh ukurane diangen-angen sik jukuk sing paling sempurna, jukuk sing paling apik, ya kuwi akhirat selamat. Suwi dawuh Allah, allazina yastami'unal qaul fayattabi'una ahsana. Pokoke jukuk sing luwih apik, ngenut sing paling apik, ngenut sing paling diridani Gusti Allah. Ulaika allazina hadaumullah, ngono kuwi mengko wong sing oleh hidayahe Gusti Allah, muka-muka kabeh angsal hidayah. Roh apik roh elek mari ngoten gelem manut nang sing apik, seneng lakoni sing apik, ninggal gak tenep gak pati seneng nang sing elek-elek. Wa ulaika hum ulul albab, ya kuwi wong sing duwe akal, wong sing duwe akal sempurna. Pun ngontek mari ngono wis kabeh. Urusane apa rek? Ahsanul umur, lebih baik-baiknya perkara. Afdalul umur, lebih utamane perkara. Abqaul umur, lebih langgenge perkara, manfaate, kebaikane, baik dunia akhirat, ya kuwi agama, ilmu, akhlak. Agama, ilmu, akhlak. Agama, ilmu, akhlak. Ayo bareng-bareng. Agama, ilmu, akhlak. Agama, ilmu, akhlak. Agama, ilmu, akhlak. Penae abadi. Nang dunya pe.
Wes, aku muga-muga gak sombong. Delon, Pak Yai, Pak Yai kok. Ning donyane mangan ya mangan to. Kepengin anu lak yo enek to, yo kan. Bunyai-bunyai Habib-Habib sing agamane tenan. Ora peduli sapa-sapa rek. Masuk Habib, lek agamane mbet rembet, nuruti nafsu. Aleh. Ora mulya. Ya mulyane mulya nasabe tok. Sampean masih duduk Habib, anake wong biasa. Lek agamamu apik, akhlakmu apik, nurut dalane Allah. Mulya. Wis ngono ae. On. Mugi-mugi mbek Allah dituntun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.